Ngoten niku lagu kula piyambak. Oh, Wonten lagune Mas Yuda nggih damel. Mas Yuda damel apa? Nggih. Nek mendem banci ya Dek lagune. Mendem mati. Piye Dek, piye Dek. Ya, mendem mati. Didono Dek. Ngono wis anu purung. Wis eroh-eroh dereng ngono tok ae. Maine U. Yo. Mboten enten. Sampeyan Main, iki main. wae. Cek, Ada cek, kok. cek, cek. Niki lho lagune Yuda. Nganti kapan aku bisa mendem mati. Lah mendem. Nek mendem mati ta Dek. Oh, gak iso sombene lah. Berarti bar aku terus awakmu. Lah, Lah lagune Mas Yuda niku melo. Melo Nah, kula. Kadang kula niku sing iki seneng-seneng. sing anu ngebit kula Oh. melo nggih kadang Nescafe bareng. Kowe iki apa to kuwi milo ora melo. Nak milo ki omben-ombenan. Nggih. Milo ngaten. Nembe sepisan iki didalne mugi-mugi saged lancar. Amin, amin ngoten. Mbok pilih sepuntene radi randat niki wau. Mboten apa-apa Mas. Anu napa ki banjir. Pundi niku? Banjir Kula endi wong lancar kok iso Kediri Tulungagung lancar. Kowe liwat endi to? Liwat Ngadi Luwih. Ngadi luweh kowe liwat kono aku teko Banyuwangi. Niki wau teng napa niku teng daerah Malang niku badhe mriki banjir niku wonten panjen niku banjir sak gulu, Bos. Dados badhe mriki pun mboten saged Mosok sak banjir sak gulu prayo entek kabeh do ngusi. sak gulune pitik niku lho teng panjen. Allah. Ya, Banjir sak gulune pitik mbok niki teng pamerne. daleme Bapak Pasirir Sopo ta kuwi? Sabir apa sapa? Panjenengane Bapak Khairul Basir. Walah, Basir dik kok Sabir. Bapak Khairul Basir sing Basir. biyen tau ning film Misteri Gunung Merapi karo Sembara lho. Ngawur kowe. Kelek Basir. Iya bener kuwi ya Basir tapi sing lemu kuwi. Sing Iki ngangger Basir enek nyatu. warung terus mana warungnya Sembara. Lah niki teng diane Bapak Basir. Daleme Bapak Basir. Nggih. Selaku Basir. kepala desa Wow. sing niat hajate niku tasakuran syukuran. mergo saka panjenengane dipercaya meneh untuk kali kedua menjabat sebagai kepala desa ning Gadungan. Gadungan. Desa Nggih, nggih, Gadungan. Nggih alhamdulillah saged sowan wonten mriki wonten dalemipun Bapak Basir utaminipun sedaya warga Gadungan. Gadungan. Sampun terpilih beliau kalenggahaken ingkang kaping kalih pinangka pangarsa desa, kepala desa. Semoga dalam mengemban amanah warga masyarakat Gadungan tansah kalis ing sambikala, masyarakate ayem tentrem, Amin. masyarakate kabeh sehat, Amin. gampang golek rejeki, Amin. seger waras. Amin. Pokoknya pembangunan desa Gadungan maju pesat luar biasa. Tan tak dongakne sing urung duwe jodoh ndang oleh jodoh. Amin. Rawane ya oleh paribasan sing lanang ki kudune ya lancing utawa nek kene iki ngarane bujang. Lek sing rondo oleh duda, sing tuwek tapi lek sing nom golek ana aku, Bro. Lek kene. Nak gelem, nak gelem. Nak gelem, Dik. Ora pas ileh anu ndongakne iki sing apik utamane kanggo warga masyarakat Mas, Gadungan. lek dalam suasana syukuran ngene iki lek saka pengertiane panjenengan piye? Oh, dadi Syukuran iku nggih pokoke syukuran, Bas. lho, jroning tuntunan agama lan kepercayaan mesti ngumandangke. Enten. Napa niku? Sak syukuran menika hal ingkang paling penting utawi paling pokok. Umpamane. Awit dawuhipun la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Ngomong apa piye? Sok sapa sing gelem syukur marang nikmat pangwasaning Gusti bakal ditambah nikmate, sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti, sak temene bakal nampa adab sing pedih. Kuwi lho, Dik. Mulane syukuran iki penting. Aku ki seneng karo Mas Yuda kuwi, pengertian tentang agama apik. Kula nggih ngertos. Tentang lho, kowe ngerti apa? Ngertimu agama lho tekan ndi? Lah lek ngomong apa to? Ngomong bab perkara apa? Bab syukuran iki mau aku wis dalil. Ya dalil awakmu dalil akeh dalil ndek-ndekan ae lho. Lan awakmu dalil syukuran apa? Innallaha ma'asabirin. Allah Allah. Oh, syukuran kok innallaha ma'asab. Lah ya wong sabar iki memang penting to, Dik. Oh iya sabar ki kasih Nek, Gusti. Nun, sebuntene, sebuntene. Napa? Piye to, Pak? Enek gegeri enek apa to? Iki lho nutupi Tak iki cepot lho. ya, tak cepot ya. Copot ya, copot. Oh, malah dibengoki lho. Nek wong nyepot malah. Angel, Dik, gak enek Kene peso. tak cepot. Kowe ngomong karo kono. Niku penting. Jadi warga masyarakat dalu punika ngawontenaken syukuran pun pas. Pun trep utawi pun cocok. Wilanipun Ora nggawa sedaya korek lho kok. Kok malah tukaran karo penonton jauh. Bang aku ora nggawa korek ae. aja kono sing mbok bong. Apa? Omah kuwi lho. Jangkrik omahe wong iki lho. Oh, masa kok nemu sembrono ora.
Nah, ya toh. Nek anu nek gak ketok ngene mbok somben nanggap dhewe. Rumangsa aku. Ngerti ra ketok ya. Cerewet wong wedok-wedok lho, Dik. Oh, antek. Oh, iku rek sapanya tak balene kok.